hatiku senang Cok. Kenapa? Kopi siji sih, tenang. Oke. Kopi kuntek kowe? Kopi entek terus apa iki? Ayo terno aku pulaan kopi saes. Dendi. Kono lho, delor. Yo ya. Ayo. Yuk. Terus ya. Aman iki warungku yo. Aman. Aduh, lho hati-hati kowe. Kan ania wong dikene angker kok meliwat kene ae. Lah iki saking iki. Saiki yo sepeda yo mati yo apa Cok? Iki kai gandoli medhi iki. Ora yo apa iki awake dhewe itu. Wis balik ae kok wis. Kai udah kulaan wis wedi aku. Yo. Saya wis mulai.